Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in amma ba'du. Hadratil kiram, para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh bini sepuh ingkang kinabekten dipun sepuhaken wonten ing wilayah Mangonan Lor Kecamatan. Endi iki? Desane napa nih? Papasan. Mboten Mangonan lho. Asale aku roh sing joget nengo terus koyok kewan. Nggih. Bareng enek selawatan terus do ngadeg joget niku dok salah niat. Nggih. Niate sampean dugi mriki niki wau kan niate hormat pengin gawe meseme ulama-ulama NU, nggih boten? Sebab Indonesia niki tanpa Nahdlatul Ulama niki wis hancur. Mulake para alim, para ulama, para habaib, para sayyid niku ndongake sampean-sampean kabeh aja sampe do salah niat nggih. Dadi di saat Maulid Nabi tolong duduk sing nyaman, dinikmati, suara suwit-suwit tolong jangan terdengar malam ini. Sebab kula sampean iki sowan wonten wali agung Simbah Batok. Keselamatan donya Mas. Pun ngoten mawon. Dadi keselamatane donya kula sampean iki kabeh nyun sewu nggih. Dadi niki kula sampean sowan teng papasan niki dipun papaske kula papasan sampean, sampean papasan kali kula. Ayo kita nikmati malam silaturahim niki, malam kedamaian, malam ketentraman sing supaya uripe sampean kabeh entuk nikmat saking Gusti Allah. Mufakat mboten? Mufakat napa mboten? Berarti mangke kula nyuwun tulung anak-anak kawula teng sebelah panggung mohon didengarkan. Di saat Maulid Nabi apapun suara musik kita jangan terpancing dengan musiknya, tapi kita terpancing sami-sami cinta kalih Kanjeng Nabi. Ngekehke maca selawat men Indonesia dipun paringi selamat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya Rabbal. Kula wangsuli malih ingkang kinabekten wonten ing wilayah Papasan Kecamatan Bangsri Kabupaten Jepara Provinsi Jawa Tengah Negara Kesatuan Republik Indonesia yang tercinta. Amin Allahumma. Lanugi sedaya aparat kepemerintahan desa baik TNI Polri, aparat kepemerintahan pemerintahan baik TNI Polri atau yang mewakilinya, Bapak Musbika, Bapak Kapolsek, Bapak Koramil, Babinsa, Babin Kamtibnas, Pengageng Desa, panjenenganipun Bapak Lurah lan ugi sedaya keluarga putra, ugi sedaya staf-stafipun, Bapak Carik, Bapak BPD, Pak Kamituwo, Pak Bayan, Pak RT, Pak RW, wabil khusus ingkang tansah kala dherekake napa ing status amanahipun, suriah, tanfidiyah, banom-anomipun, muslimat, fatayat, ansor, ibnu IPPNU, segenap barisan banser. Wabil khusus segenap prakata panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka khol wau kina sebut Mbah Batok lanuki Syekh sinten oh? Syekh Hamid Surajaya. Tapi sing asli iku jenenge Jawa Pakem Jawa. Mbah Jamblu napa Mbah Jemblu ngoten. Jemblem. Ya. Ketoke niku sing asli namine. Jemblem niku saka panggonan kanugrahan rezeki Jemblem. Waduh pipine sing wedok Jemblem lha ngoten. Dadi rezekine ya jemblem, muga-muga kabeh sing silaturahim munggah teng mriki kanugrahan saking Allah Subhanahu wa taala
dipun akoni kawulane Allah dunya akhirat. Amin Allahumma. Lan ugi sedaya ingkang sami hadir, para bapak, para ibu, Kang Mas, Mbak Ayu, sedaya ingkang sami hadir boten kesupen kadherekake sound system biang lala. Lan ugi syuting sedaya kemawon mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala fid dini wa dunya hatta ila akhirah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya Rabbal. Saderengipun kepareng matur teng mriki kula sanak-anak kawula jamiah Maulid Shofa Marwa terbang tikus pidi. Lanuki tari sufi jati rasa saking juwana alhamdulillah binaringan sehat wal afiat saged nderekake napa ingkang dados amanahipun panitia boten sanes hormat waline Allah minangka pakune keselamatan donya nak pakune bumi niki Gu. Pakune bumi niki Gu. Gunung. Nggih, pakune bumi niki Gu. Mulake Indonesia selamat krana masih tesih kathahipun gunung-gunung ning tanah Jawa. Pakune keselamatan para wali-waline Allah, alim ulama ingkang memperjuangkan tauhid, memperjuangkan akidah, lah mugi kula sampean kabeh kadherekake Islam ingkang berakidah Ahlussunnah wal Jamaah teng Indonesia dipun wadahi Nahdlatul Ulama. Amin Allahumma. Sebab wali ning Jawa niku nandur Islam niku mawi tata cara. Boten mawi bom-boman, boten mawi tuding-tudingan, mulake wali ning Jawa ngajarake Islam penuh dipun samarake. Nyebut kalimah Allah niku disamarake kanthi sesebutan Gusti Penge. Rasulullah disamarake kanthi sebutan Gusti Kanjeng. Para syekh, para ustad ning Jawa disebut para ki. Termasuk ana bahasa tilmidun muridun ning Jawa diarani san santri. Mulake ghafura niku saka tembung pangapura. Lah niku ditandur neng ngarep masjid. Diarani gapu. Sapa sing gelem mlebu masjid bakal entuk pangapura saking Gusti Allah. Lah termasuk kula sampean munggah niki niate sesarengan selawatan kalimah hormat wontenipun hal mugi-mugi niate kula sampean kabeh awal akhir manggihake ridho saking Allah Subhanahu wa taala kinabolake nopo ing atas hajat kita, hajat lahir, hajat batin, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus mugi negari kita Indonesia tansah kokoh kanthi doa kalimah baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya Rabbal. Selawat ma'asalam kita aturakan teman-teman tujuan kita Nabi Agung Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mugi-mugi kita sedaya kadaku umatipun lan manggihake syafaatipun dipun lebetaken rombonganipun para nabi lan para wali. Pesene ibu kula nak urip ning donya pengen selamat nomor siji senengo maca Albar Zanji. Mau dibak arep sim tuturor ingkang sak menika masyhur, arep nemriku Maulid Sarful Anam, arep Maulid Azab, arep Burdah, kabeh niku tulodo rasa cinta kita kepada junjungan kita Nabi Agung Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang diterusake keturunanipun wonten setunggaling bait Ahlul Baitil Mus tofaz zuhurihum amanul ardi fadza. Niku nuduhake nak duriah Kanjeng Nabi sing tesih sampai saat niki diwujudake poro habaib. Tapi ono syair sak ngandhape wasafinuli najati ida khifta min tufani kuli adha. Sak teruse niku nuduhake nak duriah Kanjeng Nabi niku ono sing mastur disamarake ora dicetakke diumpetke krono disamarke ora sah mang dicetak-cetak. Oke, sing penting muga kula sampean kabeh kanthi barokahipun Maulidi Rasul, mugi salami kita katampi kali Rasulullah, kita manggihi syafaatul uzma, amit melen dunya ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa ahli baiti wa dzurriyyatihi wa ila hadrati khususan jami'il anbiya wal mursalin khususan Sayyidina Khidir wa Sayyidina Ilyas wa Sayyidina Idris wa Sayyidina Isa wa Sayyidina Asofa bin Sofa alimu salatu wassalam wa ila hadrati jami'i sahabati Rasulullah khususan
Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, wa Sayyidina Umar ibn Khattab, wa Sayyidina Utsman ibn Affan, wa Sayyidina Ali ibn Abi Thalib karramallahu wajhahu khususan, Sayyidina Hamzah wa Sayyidina Akashah, wa Sayyidina Uwais Al-Qarni wa Sayyidina Ibnu Malik wa sair sahabat Rasulillah khususan Sultanul Awliya wal Imamul Ulama, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, wa ila hadrotis Syekh Mujibur Rahman, Syekh Laduni, Syekh Subagir, wa ila hadrotis Syekh Abdul Rahim, Syekh Abdul Jalil, Syekh Abdul Karim, Syekh Abdul Rashid, wa ila hadrotis Syekh Saman, Syekh Damanuri, Syekh Subandari, Syekh Ahmad, wa ila hadrotis Jamil Awliya Allah fi Qoryah Papasan, wa ila khususan Simbah Bata, Mbah Syekh Hamid Suko Sura Jaya, wa ila khususan Mbah Jemblem. Wa ila hadrati Syekh Raden Maulana Malik Ibrahim, wa ila hadrati Syekh Raden Maulana Jumadil Kubra, wa ila hadrati Syekh Raden Maulana Ishaq, wa ila hadrati Syekh Raden Maulana Al-Maghribi, wa ila hadrati Syekh Raden Maulana Malik Israfil, wa ila hadrati Syekh Raden Maulana Muhammad Mali Akbar, wa ila hadrati Syekh Raden Maulana Hasanuddin Banten, wa ila hadrati Syekh Raden Maulana Aliuddin Cilegon Banten, wa ila hadrati Syekh Raden Maulana Syekh Subagir Gunung Tidar, wa ila hadrati Syekh Raden Maulana Rahmat Ali Rahmatullah Sunan Ampel, wa ila hadrati Syekh Ja'far Shadiq Sunan Kudus, wa ila hadrati Syekh Syarifuddin Kulon Jati Cirebon, wa ila hadrati Syekh Raden Anil Sunan Giri, wa ila hadrati Syekh Panembahanuddin Said Sunan Kalijogo, wa ila hadrati Syekh Mahdum Ibrahim Sunan Bonang, wa ila hadrati Syekh Raden Qasim Syarifuddin Sunan Derajat, wa ila hadrati Syekh Raden Umar Said Muria, wa ila hadrati Syekh Kanjeng Sunan Raden Fatah Dema, wa ila hadrati Syekh Raden Umar Said Muria, wa ila hadrati Syekh Kanjeng Sunan Raden Fatah Dema, wa ila hadrati Syekh Mi Abdul Qadir Pamijahan, wa ila hadrati Syekh Ki Ageng Pandanaran, wa ila Syekh Hari Barang Tritis, wa ila hadrati Syekh Pandanaran Sunan Bayat, wa ila hadrati Syekh Gesengki Cokrojoyo, wa ila hadrati Syekh Sunan Jimbabolong, wa ila hadrati Syekh Raden Fatahilah, wa ila hadrati Syekh Raden Yusuf Yullah Kaliangat Madura, wa ila hadrati Syekh Raden Sandri, wa ila hadrati Syekh Rabi bin Walid bin Sukorejo, wa ila hadrati Syekh Mas Libung, wa ila hadrati Ki Ageng Jogopati Tembara Temanggung, wa ila hadrati Syekh Raden Santi Kreta Konosobo, wa ila hadrati Raden Bagus Pangeran Pranoto Ki Ageng Prayogo, wa ila hadrati Sayyid Abdurrahman Prawoto, wa ila hadrati Simbah Ki Khalifah Prawoto, wa ila hadrati Syekh Raden Santi Kreta Konosobo, wa ila hadrati Simbah Khalil Bangalan Madura Mbah Saleh Darat Semarang Syekh Nawawi Banten, wa ila hadrati Simbah Ki Haji Masyari Mbah Wahbasullah Mbah Sudat Ulun Sasuri, wa ila hadrati Nasai Kudus, wa ila hadrati Jamil Aulia Ilah Suhaib Muslim Tuturan Al-Habib Ali bin Muhammad Husain Al-Habsi, wa ila hadrati Al-Habib Ahmad bin Habib Ali bin Habib Ahmad bin Habib Abdullah bin Talib Al-Atas Pekalongan, wa ila hadrati Al-Habib Ali bin Habib Hashim bin Habib Umar bin Toha bin Yahya Pekalongan, wa ila hadrati Asyih Aliman Habib Baga bin Salim Al-Alawi, wa ila hadrati Jami' Ahli Al-Kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'min al mu'minat khususan sedaya ahli kuburipun jamaah ingkang sami hadir, wa insafula wa inala sak pengadap sak penginggil nurau wa rahmatan daimatan abadan ila yaumil qiyamah barakah maldu rasul al-fatihah أعزنا وأمدنا إذ حوائجنا كلها بشفاعة رسوله صلى الله عليه وسلم